Purna pangandika pasrah ing salajengipun badhe katampi déning Bapa Sino Aburame. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun mugi sih wilasa saha berkahing Gusti ingkang Maha Kawasa tansah kapatedhakna dumateng panjenengan sedaya lan kula. Bapa Genma minangka sulih sariraning atur pangandika saking Bapa Uzumaki Naruto sakaliyan, sapangombyoning penganten kakung ingkang winengku ing pakurmatan. Kula ingkang kadhawuhan dening Bapa Uchiha Sasuke kekalih, keparengna kula ngaturaken pambage wilujeng rawuh katur dumateng panjenengan sapangombyong ing sasana pahargyan ngriki. Ing salajengipun kula ugi kadhawuhan hanampi menapa ingkang sampun panjenengan aturaken. Ingkang sepisan atur salam taklimipun Bapa Uzumaki Naruto sakaliyan. Kula tampi kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saha badhe kula aturaken Bapa Uchiha Sasuke kekalih. Ingkang kaping kalihipun pasrah panjenengan penganten kakung pun Bagus Uzumaki Boruto, putra kakungipun Bapa Uzumaki Naruto ingkang kadhawuh kaliyan Rara Uchiha Sarada, putri kinasihipun Bapa Uchiha Sasuke, dados jatukramanipun ngantos tumekeng wuri ugi kula tampi. Mugi dadosa kaluwarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Ingkang kaping tiganipun wondene kalampahaning tata cara panggih sampun wonten ing pamurbanipun Bapa Uchiha Sasuke kekalih. Ing salajengipun panjenengan sapangombyong kula suwun lenggah dados tamu, hangestreni sarta paring berkah pangestu lampahing tata cara ngantos paripurna kanthi suka renaning penggalih. Ingkang kaping sekawan panjenengan ugi masrahaken majemukan jangkep sapangiringipun ugi kula tampi kanthi bingahing manah. Mugi-mugi sageda dados sarana panyuwunan mring Gusti ingkang akarya loka, sageda lestari widodо anggenipun sami bepisanan lan hapalakrama. Manawi pahargyan ing siang punika sampun ndungkap purna, panjenengan sapangombyong ngersakaken kondur, kula namung nderekaken wilujeng konduripun. Mugi lampah panjenengan sapangombyong saking papan pahargyan ngriki dumugi dalemipun soang-soang tansah liputan dening dat ingkang muruping jagat. Bapa Genma ingkang kinurmatan, cekap semanten anggen kula matur kathah subasita ingkang awujud tata krama tuwin tata susila ingkang boten adamel sarjuning penggalih panjenengan. Mawantu-wantu kula nyuwun diagunging sih samudra pangaksama. Pepuntoning atur
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur